Aman. Aman aman. Tapi guru ditarik. Mang rada anu kan kayak urung enak tarikan kan. Malah rada pahit-pahit ngono. Seger malah.
blenger wis anak begal dhewe tak dibegal. Ngomong ngono arep ronda pe sprene ronda pe saneng ya. Lah aku iya sing ngisor kono. Tenagane rong teko. Ning isine jate Kalah anu. kalah karo angen. Apa ki jenenge isine kunet. Kunete kebak di Ana anu. kayak iya ning kuning. Anu tak serane suti to. Ono kae olahan. Kiye sampai no lah. Ngendi? Sarwaya piran. Godane yo ora lagi. Tenang aku ki lek jare Piro kae. kaya wong duwe wini-winian. Lah kok cara gawane duwe winine sekilo isi papat kuwi lho. Pokoke sekilo isi papat. Sarung Lah kok pin. goleki winian 3 kintal terus sawar. Kuintale pirang Tenan atus lho. piran. Terus sampe kebak. Terus sawar kebak. Lah sak kuintal kuwi lek isine Papat. paling akeh 500 lah cilik-cilik sak kuintal. Lah iya. Paling akeh. Yo. Lek anu sing jerangap kowe. Lihat norong mari lho. Anu Capar iki. Dewi tau mulai sampai harus sampai ki malah nemen Wis murai sampe arep lekas. kita wis sampai tau wis garing kira apa lho? tapi kan orang ngomes Ora. Di anu yang syuting tadi. Ya ku kok anu balsem ngene anu to, Ran. Tadin ya. Asline Kayu. asline ngumes iki lang Ya sembrono karepmu ki kalah wis kono. Turah to, mang gondrot jarene. Lah kae urung atik. lah kayak urung kabeh. Ya nang Ora gak dikencengi ya. Iki tapi juga. Lek kena mesti 10-an ya rong Iya. kel ngono. Golek nek kurange ku ya kok uwul-uwul orang kuwi. Ya iki malah keleles kemangar surup mang lek kurang nimbang. Nek malah sing ngono kuwi disikne malah ora anu lho. Ora Ya lah cukup jadi gua. Ora lebar. Ya jadi guang lho. 7 kilo lho. Ngene ae entahe gendrat. Ki tuku pakul 5 kilo ya ora kangelong kuwi. Cetahe ora. Laku apa? Ora perlu. Lagi Usuk ora kayu. usuk. Usuk Lah, sak jalan saya iki. Dian. 5 kilo. Yo kok kalau kayu. Lah kuwi. Untuk spring ran. Yo atur. sak sore Yo sampe iki to, Mbak. Lah kuwi lho. Goblos lek. Sering memet. 5 kilo kuwi lho, Jan. Terus. Di mau masuk dhisik. Kuwi ukuran usuk kayu. Nah, kuwi memang usuk kayu ngono kan. Maksudku ki. Tak delok-delok. Lah kumak kok kadang wis tak share nang bakule. Si Kris dikirimke. Kaya wong ora tahu. Iya, tadi ini kok karge opo. Aku piye pikiranku? Ukurane lek ngono kur paku reng usuk. Ora. Kayu kuwi reng kayu. Barang kan gitu gemi Oh, gawe kan kayu. Ngono lho kayu. Ngono lho karepku ki. Lah iki cacake pring. Pring lho. Tereleng-eleng. Iya, pring lho aku. Oke kagone mergo mang urung ngene. Kayaknya Wis digawake sing paku cilik. reng kayu kuwi wis Nek hitung aku asine pas kabeh maksudnya. Lek kayu asine pas cuma diplayokno kliru. Lah iki kajebati tuku sak gendil mah 90.000 ya utuh iki karo kalem. Iku yo dibesi ya iki. Sing Jawa malah. Nyebut ben mobil. Jawa karo sing kon laut sing Iya. kurang lho. Iya, nang karep Iya mobil. Mobil. Iya paling Angkat. lelame. Ini kan mundur teko kono kok mingere kan kono. Sak metu kurang belajar wong iso ya. Iso. Iso ya. Oh winginane kirim di Jumat kae. Lah apa ki ora bablas sing ngulon. Motor dek jaduk paling. Ya, blok sing karo mewah situ. Iku patene anu kompor rumah. Sor mewah sito ya kuburan itu to. Nek kok tak kengke wedan. Ngombe sik. Mben. Sik, lah ini sak sorong memang sing dalan tak res iki. Penak ngliwat kan. Iya bener iki ngeter. Ngeter ngono iki ketok iki. Ketok iki ngeterne lho. Ngeter Bali. Ada budalawan ora roh liwate kok. Ngeter ngeter nih. ngedeke Bali to ya. Bali. Lek ali budal mah ali Bali roh aku. Ada medun. Ali Medun roh aku. Lah iya lek ngedun aku ya roh wong pas langsung nang kono Mekah kok minat tamu ki minat. Ali Rono to. Pisanane iki Dian kok sopire. Apaan ki? Iya, aku ora ngapal aku. Dian. Kayak dia ngapal. Diane kan. Mantene Mbah Boimin. Mantene Lupaan. Iya. Sing teko jeruk dus ya. Tuh. koneng Yogyakarta. Yogyakarta ya. Ane Sarlan, Sarlah. kelem. gelem. Apa lemana ya anu. Meskun. Malah sing anu. Iya ya. Eh, Ada meskun iki kun. Ikun. ikon bojone sapa? Anak putu. Anak ibu Imin juga. Utune. Udu lho. Putu ki gendon kuwi Ki sa. anake si- iya.
rambut berintik lah. Becahe. Iya. Giane kok gini. Oh, buntet. Pelem. Iki kok sing pelem jam rambut berintik aku dibayar. Jak meke Witono kuwi lali iki. Ayo mangan anu iki. Cedhake Harti ngono lah gore Witono. Iya dhuwur. Terus bedane ya pelem lho, Dik. Lah iya. Dhuwure Witono wae diat iki. Berarti ngarepe mis, mek gore mis pan. Dhuwur. Kalian wis penis ya. Yo parnen ngarepe men. Lah iya Witono merek ngesore parnen kuwi to. Iya. Lah iya. Lihat. Medang. Iki sulung rono geber mulai wae. Yang to ya dikai Iso kan dene. ini coplok. Sabune jero kan dene. Witono. Iya. Lara ge sabun ora resi. Les. Ono, cetahe. Dianu ki. Apa? Lemah. Sekono nuju koral makan. Mah entek nek ora nek. Mah iki Sing kono. itu sing Ya. iki lho bakone. Iki lho Mas mari lan. Kendara kanggo e. Akane ngusung. Pindah. Koral. Wah. Lah wong ngene lho. Ukur-ukur ae iki kan apa? Dan foto ini penak kan. Kan anu apa ada kayak mesin to, Le. Lha aku di anu wesi neh to. Le ya no. Le, kowe ngetokno wesi sing angkan teko kene. Iya. Ya takok bos iki gange pira-pira ngono. Lesane wis ae. Sane wis entek. Lek sing dua wangkan kono kae emang bisa tak turai loro. Lah iya sing gege. Gen kok turane telu nah isi tongkas kanggo angkan kanggo arep gen telu. Piye ya. Teko kene iki lho. Mujur ngulon. Ya mujur ngulon, ya mujur ngalor, ya mujur ngidul. Sini pendawane sih. Iya. Piro? Ya presno ae. Sing penting kena kok hak ngono lho. Dhewe lho 6 meter 24. Nomor 10. 6 meter 10 karo 5 6 meter 20. Wis. Kalau kemuni 6 meter 24 tinggi ya mangga ya. Meter piro no? 20. Ora rita ndak kur ditumpangi anu nggih numpangi. Apa ki jenenge luluh? Nek lulukan ya ambles kok. Tapi kan dhewe ketergantung kene. Lah nek kok beberi anu neh? Umpama 3 meter ora nutut. Ketihan sing jero nyantol ning jero. Karabiner iki. Dadi loro ke sisi tok. Ya jajal geratan rene. Iya. Geratan kene keteko kono ngono lho. Ya anu nyantol jero ora apa-apa. Siksak ya. Sarok kono sarok iya nyantol jero ora apa-apa, Lek. Lek gen dadi loro, jajalan. Ora dadi. Wong kuwi 6 meter pas iki 6 meter 10 kok terahno. Ora tekan. Berarti iki Getek. sikun. Ya dipun sutuh sito. Ya jimun sing utuh-utuh ngono ae lho. Ini kan kena nyambung rono ditadap. Nari ngene ya. Iki lho. Lha kene ana iki. Wolu ora apa. Coba rame sih, kok. Lemah ben. Lemah kayak triplek sih. Sik tarik rono sik pesimu. Iya dolanan. Lah sing cedhek, Lek, padha sing cedhek, Lek. Ora ya roh ke. Kan juga laser yang. Padakno sing cedhek. Malah paling ya 15 warga ini. Oh, ora sampe. 7 betul. Dan jadi laptop ya susun.
sorong satu. Oke. Parangnya dikurang janggut iki dia anu. Penting orang mati lah digeduk nih. Lah orang ini kan lecek kan geduk terus dia ya. Mati lah sisi kon. Karuan ini di uang kita. Menarik ya, kayak pasti ketaan. Di geduk ini gila nih. Lah, hidupnya Geduk nyaka. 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 Gajimu. Kenapa aja sana? Yo, kita pantai wartawan. Cek ya. Iya. Iki tunggah ke. Ya kita unggah nih. Ya dulu lho. Ning darah-darah sing awan kok ora ning. Data lab kok. Neng lho. Ya ora kena. Lah, Malah gajeng sing awan. Duwine bae, duwe sing awan. Ratu. Taruhlah cukup. lah kok ora didai sorong, Mang? Wah, kaya anu bae ora butuh. Linang barang lho. Linang. Iya, ora tau apa emang. Tadi napa nyong, Pak? Kudunya apa Ngene lek ning TV kadek ketok gudi. Lek ning Oh, jatah ya di Ini kuwi. saiki ben malam Senin malam. geleke Minggu sore wayah golek Malam Senin. heeh, Sayuran. sayuran. Nah, daerah Damen aslinya. Ya, apa lore kejawan ngono kan? Lore. Iya. Loretan. Heeh. saiki dia yang daerah Wagunan ning zaman. Pedhot ki sing kono ya? Ya omahe ning kok. Omahe kok. Kejawan aduh. Heeh. Cek Kang, cek Kang. Wes. Ora lah kalah harapan. Kaya mi aku ngono to. Gaya mikir ngapu jerek we. Aku. Oh, belakang. Lah sik iki anu ya rapat ae lah. Tak mau lho. Iki ya direk kene. Kene nambah kene.
kerjanya semen ya sih oke. Ya kayak ayah lah ini punya masor tolong. Ya iya. Gua harus jelas itu. Jangan kau sepuluh. Jadi orang ngerti lagi ini. Kurang. Lah, cuma ngomong tuh wong. Iya. Nah, ngomong tuh ya simone lho lho. Ayo kan tidak kurang mengkono yo urung tak mengkarape bengi-bengi. Isi. Isi ki garape bengi. Aman garap kayune. Kamu kan penasaran jadi wong ning. Iya wong. Dondong. Kan tak cumpreng karo gagian. Musuh kayu. Saya pikir saya nek tak kerja anu semen. Jangan kok 10 kok. Lah ora. Iya orang anu kok dadi kok urung ngaji. Iya. Ini lah biar nanti anu ning garap. Wiji. Kapan garap kayune ya? Mesti ngono. Garap. Rokok kan suka kafe nggak ada. Ora. Iya nggak ada suka kafe itu. Lucu. Sementara sementahun. Ini sih. Sok, tak kira ini. Tenang. Ika pera mayura belum ngomong kok. Mahku semen isi lagu ngono ya. Timbang panas-panas golek nang. Lah timbang panas-panasnya sembuh aku. Apa ya ya, Mas? Enak ya kok Bang. Iki cuma ngomong jana 10 bulan. Wah, ada ya, Kok. Aku diangkat ono ke mang Payu. Kan timbang payu panas maksudnya Ya itu. udah tahu kan yang punya bukan saya. Kurang ya. Lah halus to lek hari iki. Ya, Lah iya, sik to. Kae to. Ya. Heeh. Iya. itu. Wis to janji kok gawane sing ora patek eneng Sik kan rata iki lho. Gagale kok iki rata iki lagi layure ini. engko ae lho kere lho kae bar iki tek. Rata ini wis. Gara ke grabak ae wis diluwi. Ya ditambah kuwi kan ora nemen-nemen. Ben anu kok. Wis tak sok.
Apa golek, Mbak? Lampu. Sok. Gendeng kan. Yo karo parane rene wong apa Bapak? Saya. Niki lara kunangan dia gelap. Ya. Jadi maksudnya ini ngelain ngono wae. Buka baju dulu. Buka. Pikiran itu merangas. Gusuk ya entek nopol kabeh. Iya, ojo. Pasti yang kan Pak. Dia racun itu. Nah. Kalau entek wesan. Nah, sesak bal. Untuk berapa nih kok?
Kulit kono iki ora tak. Kok iku ya ora asik. Aduh. Ini mah gun-gundalan itu libat kropos. Apa sih kendaraan cukup? Iya. Masuk kan naik. Siapa? Tak sirokne kuwi. Kebaik ini kurang lah. Papat dah lu. 200 meh. Ngedak mana? Dikedepi saiki apa ora? Golekne lho. Cuma garis sikret, Iya. cuma garis sikret juga lu. Apa di berontak semuanya? Nah ya aku. Banyak dah. Itu garis sikret, siapa yang sisa? Itu berasa tak? 6. Wah, itu bukan kok. Paling gue yo semua euro besar. Boleh bicara dengan aku. Boleh. Joko ni, Joko minta ganteng. Joko. Itu aja ke Surabaya mah teko negara timur. Walulas meter lah ku ngomong di sini kae janji duwe 12. Iki malah luwe. Itu mah sebentar bola kan. Lah iya. Telulas. Maksudnya digawe Hah? Saya kuwi kasurane. Loro kok negara itu kan. Ini ana sikor, ana ngul. Segol kok ning ngene. Ya ampun gila lagi ngomong ora neng. Wah, ya kayak sejagat ngono sih anu. Sing loro wae. Angel lah anu. Problem lu jalan pun kena apa. Kita gula ini mas orang, itu aku gak bisa aku galet. Hah? Iya. Dan aku kayak Urung. Kira dhewe iki gitu ya. Ora boleh telu cilik. Papat cilik. Ya, dia jadi kerak. Jahat kita galet tok lho. Ning kulit wis kulit. Loko ya. Ya, tiga kulit kena orang aneh. orang lepo garapan putih besar gitu. Ya bener. Ya ngono iki.
Gagalnya kayak ini. Iya, biasanya kan. Hanya sari-sari tak setengah. Kira-kira. Kayak juga nih kayak wapi harapan. Tapi tandane Cirolu ya. Sirolo apa kok? Kuwi anu ini kono Bang. Kok apa rapatan ae? Rapatannya kurang lah tuh papa. Rapat entek sitok kok. Lek kur. Lek kur cukup sitok. Rapatannya lek kur.